jenengan nak sholat jadi makmum tege nak berdongo ono sing langsung mulih onten sing sholat sun nah iku biasane nak sholat sunnah iku panggonane tetep apa ya mundur miring kanan miring iwo biasane piye sampean lah nak jenengan sholat sunnah mundur miring hukume piye iki nak radi ilmoni ya biasa ning nak jenengan ilmoni ganjarane gede